Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Mbah Juri. Mbah Juri nggih, Mbah? Sedang berujul. Doradat. Ya. Oh, muter di pedot. Ya. Kalen. Ya. Mulai jam pinten niki wau, Mbah? Jam 6. Oh, jam 6 wau nggih. Iya. Ngeten niki nggih blabaki gulut. Hah? Ngeten niki sampean gulut nggih. Iya lah wis mateng ya di. Wis mateng gulut nggih. Prapeni. Nggih. Ya. Kalen. Kalem. Ya. Oh, di pedot sini. Ya. Ngepel nih kenapa, Mas? Lah nggih. Ngepel. Oh, niku kantun nggih, Mbah? Iya, ngepel ngejen. Oh, istilahnya ngepel ngoten. Iya, tanahe ngepel ora lurus. Oh. Ngejene. Oh, jadi niki mboten kenek Mbah nggih paune. Enggak kena lek gak dikenakno teko kulon. Oh, nggih nggih. Dadi mutere mboten kepanggih ngoten ah, Mbah? Iya, arah dawa. Nggih nggih. Besuk rek sanjok kene. Apane daserun singan? Kula Iya. nggih sak RW. Daserun. Nggih, Wis ana meninggal. duka nggih mboten nate kepanggih kula. Dari meninggal asale ibuke teko kene. Nggih mbobot ngoten lho singen. Bobot kayu ah singen pendamelane. Iya. Nggih celak Mbah wong anake niku kanca kula sekolah namine Slamet niku. Oh. Oh, tiang mriki ya Pak Run niku. Iya, ibuke teko kene. Oh, ngoten. Lah aku ya tau kerja ngene iki nang besok kok nak biyen. Nggih singen kata nggih, Mbah. Tahun 72. Nggih nggih. Nika. Ngoten niku mboten wangsul, Mbah. Ya ora ta, Nak. Kandange salap mriko. Iya, kandange ya nek sing duwe sawah. Oh, ditunuti ngoten. Iya. Pinten wulan, Mbah, sampean mboten wangsul? 2 bulan. Oh. Oh, istilahnya boro kerja. Nggih. Boro kerja besok. Oh, berarti kata sing tepang apa nih besok? Ya akeh. Oh.
Singok mriko kan kathah sing nyingkal damel kebo apa nggih. Iya. Sampeyan 72 sono apa kono? Kula dereng wonten wong kula pitu-pitu, Mbah. Oh, pitu-pitu. Kelahiran pitu-pitu. Jenengan tasik 6, Mbah nggih. Ya iya nah. Waktu 72 sik ganteng-gantenge. Waduh ya iya lah. Sik gagah-gagahe ya Mbah Juri ya. Iya 77. Kula 77, Mbah. Oh, berarti sampean 45. Nggih saniki. Sakniki 45. 65 lebih. Lebih. Nggih meh 50, Mbah. Lah aku mandae nak. 45 iki. Penting seger waras jenengan, Mbah nggih. 45 waduh kono kabeh kan saku. Lah nggih. 45. Kelahirane 45, Mbah nggih. Iya 45. Nah, ini Mbak Juri ini kelahiran 45 ini. Mbak Teradat. Zaman kemerdekaan sudah lahir. Iya. Sekarang masih brocol. Katanya Mbak Juri itu pantarannya udah habis semua. Habis ini habis. Nggih. Habis. Nah, Mbak Juri ini sehat selalu karena bahagia ya, Pak ya. Iya. Mulai tahun 52 nyekel ngene iki. Ngeten niki. Oh. Iya durung sunat diajar nang wong. 52 niku dereng sunat, Mbak. Dereng sunat, Oh. wong ngarit kon nyatak brojo-brojo ngene iki. Oh. Pinter ya Mbak Juri sampai saiki sehat dari. Kono adikku wis kono kabeh. Lah nggih, wis alhamdulillah, alhamdulillah Mbak Ya, diparingi itu. yuswa panjang, Iya. seger waras ya, Mbak. Iya. Singen sapi nopo Mbah gadane Sapi. bapake jenengan? Putih, Oh, Jawa putih. putihan. Oh, blateran ngoten mboten nate. Ya tahu. Jawi abang? Tahu. Oh. Iku nang sawah nggone. Oh, damel teng saben. Lek Enak, tegiran ngeten sing putih, yang putih. saged damel nyikar niku. Iya. Oh. Nyikar ya tahu aku. Singen nggih nate nyikar, Mbah. Ya nate dah. Ngemot boto. Iya omot botol ande bentul iki lah aku. Oh, sini. singen parkire mriku nggih. Iya ande bentul iki. Oh. Oh, bentul karang lu. Karang lo iku. Nah, ini mengenang masa lalunya Mbah Juri. Mbah Juri ini dulunya ganteng nih, pacarnya banyak dulu. Iya. Ah, iya kan? Dulu ini gede dur Mbah Juri ini. Iya iya. Mesti pacarnya banyak dulu. Singen lek ngarani mosok pacar Mbak Amrin nggih. Amrin. Nah, Amrin. Bahasa Malangnya pacar itu dulu bilangnya Amrin. Lek pacaran tuh Amrin-amrinan. Singen tiang pundi Mbak Amrin nih. Waduh ya paran-paran. Aduh ya sabar. Rabine pindho nak. Jenengan. Iya. Oh. Gak ada yoga sedaya. Siji anake. Sampai saat ini setunggal tok. Saiki bojo sing 77 iku Oh. iku 3 anake. Oh, berarti sekawan, Mbah nggih. Papat. Oh. Wis papat. Mpun mentas sedaya ayo kan. Mentas kabeh. Alhamdulillah. Mari ngatur awake iki. Nggih. Iya. Nggih, wis. Ngeten niki lek mboten tandang gawe rasane awak ya napa, Mbah? Waduh ya gak penak ah. Oh, ngoten. Iya, lara kabeh. Berarti wis kudu obah, Mbah nggih. Iya. Ya iya dilik-dilik kudu apa? Nggih, nggih. Wah, ini resep awet muda dari Mbak Juri ya. Diluk-diluk kudu obah. Sehat ya, Pak. Iya. Senajan no diluk. Kandhane wong kuwi gono kabeh Lah jan. nggih. Meninggal kabeh. 100 lebih, Pak nggih jenengan. 86 nak. 86 nggih. 86. 86 iya tahun sekarang orang umur segitu ya jarang. Jarang. Nek griya sapine kata, Mbah. Yo ana lek
6 ae. Oh, sing arit kali direwangi Iya, sinten? anak-anak itu Oh, sing nggih. royok. Mari. Nek gak ngene apa nak digawe? Lah nggih, Asale yo ngene iki. asale ngene oleh hasil teko hasil ngene. ngene. Lah iki asale yo ngene iki lah. Oh, nggih. Ya oleh Tegal ngene iki. Niki Tegal iki apa? Iya. Oh, nggih nggih. Nek dhewe nak biyen tuku. Nah, demikian sahabat Kanyawara. Kali ini bersama Mbak Juri. Matur nuwun nggih, Mbak. Oh iya nak. Nah, Iya. saya akhiri Allahumma fiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu. Selamat